Ini suka saya sih ngentuk. Dirilis bro, siang. Nih, favorit orang Semarang. Teng tumpil. Tak ada ai lo. Nah, gue masak. Sendeng. Aku ora. Ora limangnya ada ora. Rame bookingan deh, tak kayak nomor telepon tekong nah, YouTube ya. Nah, iyo, pancen gue sampean kan urusan iwak tekek guys. Mancing nang kali banget gitu.
bareng nang kono. Kayak wong lho. Nunggune nang pelabuhan kesabaran. Wis nang kene iki wis disikan. Sore ya Jal. Tak kira lebok ke laut. Tenan ora. Nek tenan tak ngene, tapi aku ganggu sak mlaku. Nggo sing arep nggo tembung. Nggo anak bojo. Umben entuk akeh tenan lho. Heh. Jair wae mbok angkut kok mosok tembung ora gelem. Semua itu yang tak mendasi awak yang mbok jupuk. Timur moro yamene iki pas ora to? Nang timur iki moro yamene iki pas ora peteng-petengane. Mau coba? Ya.
skill nguncal ke orang.